Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hilmi dari Pondok Pesantren Al-Mubarak Banjarmatik Kediri. Saya akan menyantarkan kitab Safinah Kosongan bab Alamatul Bulughi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, utawi iki iku ana fasal suwiji. Alamatul bulughi utawi pira-pira tandane baligh iku salasun ana telu. Rupane tamamu khamsa asyata, suwiji sampurnane umur 15, apane sanatan taune fi dzakari ing dalem bocah lanang wal unsa lan bocah wadon wal ihtilami lan mimpi sarta matomani fi dzakari ing dalem bocah lanang wal unsa lan bocah wadon litis isinina karena umur 9 tahun wal haidulan haid fil unsa ing dalem bocah wadon litis isinina karena umur 9 tahun. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.